Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awake. Iya, coba ta. Lho. Kak, piye ta? Piye ta piye? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi Sing salim. bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. 7 Coba. dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Ah, wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Bu ya. Loh, fresker. Iki fresker apa balpiri kayak Bu iki? Antarane fresker karo balpiri. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya, Iya. cantik. Nggak boleh gitu.